panjenengan genah Mas Petro wis paring dawuh supaya dipanjenengi wilujeng slametan supaya diparingi slamet. Kenapa kok dadak nganggo wujude bujeng? Bujeng iki werdine nyebuta sing kenceng, nyebut kenceng marang sapa? Marang Gusti ingkang nyipta jagat. Kenapa bujeng kok ana sing bujeng kumes barange maknane piye? Bujeng tumes iki tegese mlebune kenceng metune lemes. Wong elek. Aku muni gregeter karo pendhita iki. Kok dadak gelar budaya wayange abrak apa? Haram wayang iki ora ana tuntunane agama. Setha lamun wong nonton wayang ngarep maksiat, wong nonton wayang ngarep gawe dosa. Iki pamane kowe dudu pendhita langsung tak idone raimu lho. Kok iso ngarani wayang iki haram? Kowe tak kandhani ya, apa wae gumantung karo niate. Intine mapan ana niat. Ibadah pisan lek niate kleru, ora nggih sungkem karo Gusti, nek butuh pamer karo dulurmu, pamer karo tangga teparo, olehmu ibadah ora nek gunane mergo niatmu kleru. Padha karo wong tindak ana ing tanah suci, sing becik pancen ya nyampurnakake rukun Islam. Wong pasrah sumarah semende marang kurbane Hyang Agung, iki kowe entuk ganjaran, entuk barokah. Nek niate tindak ana tanah suci bukan arep pamer, iki lho wong sugih, iki lho wong kusuk, iki lho wong apik. Lek butuhe pamer ngono kuwi, kowe iki ra entuk apa-apa nggih dadi kaji, entukmu mung kelangan dhuwit karo awakmu kesel tok iku. Padha karo piyai mirsani wayang. Lek nonton wayang niate gatekke wejangan, gatekke cerita, gatekke lakon, gatekke gending, ora ana harame. Sing marai haram ki nonton wayang niate kleru, butuhe ora nyawang utawa gatekke lakon utawa wejangane dalang, ning rene butuhe mung arep mentelengi niken salindri. Bayangne pe tindene ayu-ayu, wong tak kompo ngono piye. Lah iki lho. Sing marai dosa ki atine manungsa apa pikirane manungsa. Ri palungguhan iki ngene wae, gandeng aku karo kowe wis ra gathuk. Kowe karo wong arga kilasa wis ra nyawiji. Kowe becik kowe lunga, kowe minggaton. Nuwun sewu kene iki cantrike ki kon. Yen nganti nek kene dibong urip-uripan kan runget cilaka kowe gati. Aja gembelo sirahmu. Pri palungguhan iki apa ndok anggap aku teko kene iki mung ijen tanpa kantha tanpa kanthi. Aku nggawa prawadya bala saka pasir gemelar sing cacahe pirang-pirang. Buktekno luwih dik daya ndi wong pasir gemelar karo wong arga kilasa remuk bubuk dadi rempon.
nyoba ngaluhur kasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Anak Prabu Kalingga Gardha kawula nuwun Bapak Guru amiji dumateng ingkang putra menapa saged kula aturaken dumateng paduka guru kula Palungguhan iki kriwikan dadi grojokan perkara sepele semune bakal dadi gawe anggonku budidaya ngemotake marang Bima Suci supaya tumuju marang dalan sing bener nyatane Ripalungguhan iki malah dadi bantah dedah tan wurunga bakal dadi panca bakal marma kang mangkono siagakna prawadya balamu saka negara Pasir Gumelar kinen siaga ing diri sawega ing gati aku mangeni nganti pletek ing srengenge
Pertapan Arga Kilasa kene kudu ambyar dadi lebu. Lho inggih sedika ngestaken dawuh, kula iki badhe nyaosaken prawadya bulanggenipun badhe gempur wonten ing Arga Kilasa. Bidal menapa menapa? Nagyanto colok lintang rambatan pundak sambung obor. Budal dina iki diremuk Pertapan Arga Kilasa. Sing dikaku saking jroning kocok
Nyone nyone Kanca-kanca kabeh wis tokke dawuhe bose nyerang pertapan Arga Kilasa. Dulur-dulurku kabeh sing delok akeh semono. Sing nonton pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Hei. Piye to. Ayo teh. Guyu teh. Ora enak guyu. Masyaallah. Balik ya, Mbak. Winong nek guyu kaya badili kitik. Sinden Ciro Lupan Monong Pitu Wolu. Ayo guyu bareng Ciro Lu. Oh, nangis bareng Ciro Lu. Lalu apa kowe makan masak. Kowe dilebani orang-orang ae. Hei. Lele pak pangan aku iwak entah leku mangan neng kulon omah neng awak seger sumya lele lo pangan aku iwak ulo leku mangan neng kantor desa neng awak marai santoso leleli aku lagi mangan iwak kali neng pasar aku terus beli sing jenenge pelem. Meluto Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut. Ini rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut, bawah perut Tanjung Perak. Bapak, aku derek Bapak, aku melu Bapak. Melu neng ndi? Nonton wayang Bapak. Neng endi nek wayang? Driyarejo, Nguntara Nadi. Sing nanggap wayang sapa? Pak Purnomo. Nanggap wayang. Iya rame banget Bapak. Tur Pak Purnomo ki biayi sing apik banget. Ketitik petung karo dalang ra tau kenyang Bapak. Nek sing kenyang malah Bu Purnomo.
Farida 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 Aci Aci Hei, hei. Balik. Ayo Pak Taslim. Ayo Pak Taslim. Selamat malam. Pak Taslim. Selamat malam. Selamat malam para penonton. Yang sudah menyaksikan pagelaran wayang kulit Cahyo Kutati.